Bapak perang pripate merem ra melek njaluk pangapura Rama sapa mungsuhmu jenenge Srenggini ya kuwi sing ngrusak tambak ngrusak bendungan ora iso nek aku ngrusak bendungan apa nyatane kowe iso ngalahke aku kowe mesti duwene kekuatan rinuwe. Yo, ono apa ora? Ajane kementus. Mampu. Age entuk sak slope bengok-bengok. Mampu. Rek arep ngukuli bose. Iso melarat omahmu kadol. Wah, kuwi sapa? Jenenge Srenggini. Mengko dicek semikir kene. Nah, gene niku. Niku wae sing di napa sing diarani kali Ndara anu Antasena. Sing bedah bendungan nyolong banyu. Ora ngerti aku Jaga Tirta. Maju kene. Yo. Ora basa karo aku. Rak. Cah iki rada jodoh nek karo iki. Kok gek lunggah banyu ya. Pergi. Wedan. Ora. Aku kowe bocah saka kendi? Aku ya saka tengahing Bengawan Serayu kene. Mapanku ana jroning banyu. Papanmu pertapan Gangga Pertula. Gangga Pertula yo. Ngaku kowe anake sapa? Lah kuwi sing urung cetha. Ibuku jenenge Rekatawati. Mbahmu jenenge sapa? Rekatatama. Bareng ngerti nek aku iki anake Dewi Rekatawati putune Begawan Rekatatama, malah aku mbok taboki karepmu piye? Wah. Aja ngomong wong. Kowe iki anakku. Yai. Cah kok guyune nek apik men. Yai. Guyune lucu nggih. Lucu raimu kuwi. Aku dianteme ngatek menyonyoe. Yen ngono sampeyan kuwi Kanjeng Rama Werkudara. Ya Werkudara ki. Wah, bapakku. Wah. Oh, bapakku. Spiro luputku sing gedhe pangapuramu ya, Pak. Iki mau aku gawe geger ning aku iki ora gawe gendro. Tenan, Bapak. Leh, anak Jodipati kok ting celoneh ya. Yai. Ngalih cah. Nek dadi anak Werkudara ora gampang. Coba yen pancen kowe anakku tenan, kowe karo Antasena
bareng golek ana tok sumbering dardah lan tok sumbering banyu sing iki bedah bendungan iki ora iso goleki aja takon dosa aja ngaku anak perkutrak cuplek mripatmu iki yo Pak mangkat aku nek nyeluk kowe kakang apa di takono wong edan kuwi sing ngerti aku nek basa piye to ngaten mestine nek mboten bantu sampeyan teng Antasena kudu ngakang nggih kakang Antasena Yayi Senggini sampeyan nyeluk niku sampeyan mboten ngerti sejarah itu kali Serayu niki sing damel niku Kang Rama Ndara Werkudara nika sing ngewangi mbok sampeyan wong loro niki sejarahnya ngoten niku nggen bukune ngoten niku walah iya ngono ngatokmu ngantek menteleng dados nuwun sewu nggih Ndara Antasena niki duwe ibu jenenge Bathari Ranggini mbahe niki jenenge Bathara Ranggana niku dewane ngurang ngeten lah niki mbahe niki dewane yuyu mbokne niki nggih Batharining yuyu bareng-bareng rikala semanten bala urang bala yuyu niku do damel kali ngewangi Kang Rama Ndara Werkudara mula kali Serayu niki sing damel sing rewang-rewangi niku nggih Kang Ibu Ranggini utawi Urangayu kalih Rekatawati niku ngeten apa pancen omahku kene aku nggonku ya Serayu kene lha nggih semanten ugi Ndara Kertasana niki Antasena kok Kertasana niki jeng mriki ngoten dadi sampeyan niku Antasena karo Senggini niku tunggal bapa seje ibu ngeten oh ngono nggih ning abune tuwa sampeyan ya mung pancen Ndara Werkudara niku garwane niku werna-werna nadyan to garwane niku urang ning widodarining urang Kang Ibu putune Bathara Ranggana terus sampeyan niku putune dewaning yuyu Rekatatama lah niki tedak turune dewaning kodhok Bathara Precil Semita konangan neneng Hongkong wong werna-werna terus to pripun iki ketoke iki wong ganggu gawe aku rusak kelibatan kerengkap nah terus ayo Senggini wangono aku ya kan aja semlang aja kuwatir wangi bareng-bareng nuduhke yen aku karo kowe bener-bener putra Jodipati ayo Petruk melu nyemplung wah nyemplung bengawan purwangsane aku nek mati tanggung jawab ya wah nyawa tanggung jawab ora gelem mangkat tidenono kowe kandhake Kanjeng Rama nggih tak melu budal gong mangkat ora gong ayo ora bakal mangkat masuk angin ribut ning ngeroki wong kok nyemplung ana bengawan modian aku bisa yo Senggini nyemplung yo ayo kan aku nyemplung apa ora nek nyemplung ora ono ngrasa nglangi lalu ya mati ya nek ora nyemplung nek ketemu Ndara Werkudara ora dipilara ya cilaka surip dadi batur kaya ngene piye awakku rasane ndak nyemplung ndang kowe apa nek dirasani iki bakal ora nyemplung ngene iki ra kepenak karek mulih seksine wis ora eneng. Sapa sing meruhi bakal? Ayo hati-hati kowe minggat. Mboten.
Hati-hati aja nyemplung. Ayo kayak nyemplung kayak Pangandaran. Nggih, mungkin riyen. Ngopo kuwi ucul kathok? Ora tau ucul. Ya beda dedekku dhewe kok. Ora entuk. Nyemplung. Wong nyelo-nyelo bangsane ngopo? Ayo ngaku kowe bangsane ngopo? Nek aku bangsane iwak. Kowe bangsane iwak? Yo. Kowe iwak apa? Aku iwak lodan. Sing mburi, aku iwak wagal. Kowe bangsane ngopo? Aku yo bangsane iwak. Kowe iwak apa? Aku iwak cucut. Lah sing mburi, aku iwak kutuk. Lah sing mburi kuwi ya iwak. Iwak apa? Lut. Apa? Lut. Welut ndelonteng. Sing mburi iwak aku. Kowe iwak apa? Aku iwak abon. Kok. Hah? Sing nganggo duduh. Nganggo duduh. Heeh, coba banyu ngono. Yo tengkleng, malah tengkleng. Malah maripun mangan ora. Wis sapa kene lho, mestine aku malah njubriyane kowe. Kowe sing ganggu gawe. Bedah tambak yo apa ora yo? Lah ra apa to? Lho sing iki sing gawe kapitunan, sing bedah tambak yo iki. Andene aku sing kesempyok ngaradan. Ayo, mari tak bondo tanganmu. Katur nengsane Kanjeng Rama iso nyekel aku sasat, iso nyekel angin. Maju legane. Wah, kelak kokop getihmu.
Cara do deglet, mung soro diapun ora kepapat kaningan. Ya. Mudar derajat apa ya kena tak capek gulumu mbok anggap apa aku Detya Kala Yaksa jejati aku dudu bangsaning iwak ayo arep pola budi budiya kacarita Srenggiri ugi darbe pusaka wujuding capit ingkang mapan wonten ing asta kanan kiring nadyan wujude kaya kuku kalamun to megar pranyata dados kalih wujud capit samono mulat Raden Srenggini risaksana dening mangke ngasta gulune Rekata Yaksa sinapit kawan Srenggiri pedhot pejah ngrumpiyini kapake beda iki mau. Tak pateni. Lho, iya pancen wis mati aku ngerti. Caramu untuk mateni piye? Alah, itu wis mati lah ya wis ah. Aja ngono. Kowe iki putrane Kanjeng Rama ya dipati Kanjeng Rama kudu aku ya ngono. Kenang apa kok ora ngaku? Tak kandhani. Aja omong-omong wong. Ora nek kresik-kresik ya cah cilik. Ngene tak kandhani tak blakani ya. Aku duwe pusaka. Iki nek ngene iki wujude kaya kuku. Ya, Kanjeng Rama ya ngagem kuku iki dudu kuku Kakang. Lho, kowe weruh iki megar. Lho, nek megar dadi capit. Arep nyoba apa iki? Wis. Nyoba sembrono. Utawa mati meh pedhot gune tak capit nganggo tanganku iki mau. Mbah. Iya. Bener-bener yen to putra ya dipati kuwi mau Adiyanto. Putune urang karo putune Yuyu bisa piguna tumraping bangsa lan negara bisa gawe tentrem. Wis to Kakang, ora usah gagas. Kowe iki anake urang, aku anake Yuyu, ora usah dipikir. Sing baku aku karo kowe meru labet karo wong bener. Titik. Ya, bagus. Kapak kene. Aja bang. Kuwi mek ndek kowe. Ora gelem gayatian dhewe. Ya, gandeng kowe wis blakane aku ya genti bloko karo kowe. Ya. Kok kapake mau. Ketiban sungutku aku iki duwe upas sing kena dinarani upas kobar.
Dadi aku yen to ngetoke sungut iki mau tak sungut kena upasku mati kuwi mau. Wah, ngono ya. Iya. Duh. Ya Kakang. Yo, aku seneng jan aku melu bungah putra Jodipati iso ngrampungi gawe. Matur ngersani Pundhit. Yo, ayo.